Para rawuh, hadirin hadirat rahimakumullah, kita akan mendengarkan bersama-sama seperti biasa pengajian tausiah mau'izatul hasanah yang akan disampaikan oleh beliau, Gus Miftah. Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji waladi wa dzurriyyatihi wa ila hadrati man hadara fi hadzal majlis. Allahumma hdina ila sabilir rasyad waqdi hajatina min hawaijid dunya wal akhirah lana wa lahumul Fatihah. A'udzu. Hadratul Muhtaramin, para habaib, yai, wabil khusus akhinal karim fillah Habib Idin soho garwo teng dalem Habib Usman, ugi para habaib ingkang sampun kersa rawuh, para kiai enten Kiai Lulfi, Kiai Ratek Kondang Songko Kendal, enten Gus Ulil Wonosobo, para gus-gus. Ugi malam hari ini dihadiri sahabat saya dari Baintelkam, Dir Politik, Brigjen Polisi Dwi Suryo. Selamat malam, dan dikampingi Kombes Sis Mukti, dan yang selalu menemani saya Pak Danrem, Pak Bambang. Saya kemarin di PD ketemu sama Wakil Panglima TNI Jenderal Tandio, serta para muhibin Az-Zahir yang berbahagia. Habibidin, saya sore ini baru mendarat dari Aceh karena kebetulan kemarin saya datang ke daerah bencana di daerah Pidijaya. Sebenarnya saya mau lanjut ke Padang, tapi saya ingat malam ini ada jadwal di pondok, karena mencari jadwalnya Habib Idin ini lebih gampang beli Mas Antam, maka mau nggak mau saya harus pulang. Para hadirin yang saya muliakan, saya itu sering ditanya begini, Gus, kemarin di Aceh saya ditanya begini, kenapa sih kok yang selalu mendapatkan musibah itu kami? 2000 berapa itu dulu? 4 Sumani waktu itu. Tsunami. Tsunami. 2025 sekian tahun kemudian, 21 tahun kemudian muncul bencana banjir seperti hari ini. Yang kemudian membuat saya miris, Beb, kepedulian para tokoh yang selama ini flexing, yang selama ini pamer kekayaan, pamer bondo, awarenessnya itu kurang, nggak ada kepedulian. Bahkan musibah sebesar ini yang mencakup 3 provinsi, isunya kalah dengan tumbler. Yang viral justru tumbler. Sing kelangan tumbler wong siji, sing komentar wong sa Indonesia. Mila sesuk meneh ki ora pengen kelangan tumbler gampang. Nggawa gentong. Nah, hari Senin saya lihat medsos. Ini kemana orang yang biasa pamer? Kok nggak ada donasi, nggak ada kepedulian macem-macem. Spontan, Beb, saya bilang sama istri saya, kebetulan saya itu mau ke Lampung, abah saya sakit, Beb. Saya ingat abah saya sakit sebulan itu masuk keluar rumah sakit hampir setiap minggu. Mohon doanya untuk abah saya di Lampung. Nah, saya langsung bilang begini, ya Allah, as-sodaqatu tudfa'ul bala. Siapa tahu kalau saya mengeluarkan sedekah untuk kawan-kawan saya di Sumatera menjadi kebaikan untuk bapak saya. Saya turun dari hotel, ditunggu banyak wartawan. Gus Miftah ada rencana ke Sumatera? Ya. Gus Miftah mau donasi berapa? Spontan saya jawab, saya donasi 1 miliar. Itu nggak ada rencana, Bib. Udah. Padahal hari besoknya saya itu harus ke Lampung, saya membangun masjid di pondok saya juga senilai 1 miliar. Jadi 2 dino ki ngetokake duit 2 miliar, tak kandhani. Mila lak mung bayar Habib Idin 95 juta, kuwi murah banget, murah banget. Sambatan matamu, sambatan. Maksud saya begini, saya itu memahami hadis ayat tentang sedekah itu bukan memaksa orang lain untuk sedekah, tapi yang harus kita paksa adalah diri kita sendiri. Jadi ayat atau hadis tentang sedekah tidak untuk menjadi dalil memaksa orang lain mengeluarkan sedekah, tapi untuk memaksa diri sendiri. Tapi faktanya hari ini, nyuwun sewu, begitu banyak tokoh agama menjadikan dalil sedekah untuk memaksa orang lain bersedekah, tapi dirinya lupa untuk bersedekah. Itu yang terjadi. Soalnya nyuwun sewu, kiai-kiai, Habib, Gus-gus kuwi biasa nompo amplop lali ngamplopi, biasa nompo lali menehi. Mila bocah-bocah iki, bocah-bocah hadroh, hitunganmu kok Habibmu sing jelas. Jelas ya, Bib, ya? Banget. Oh, banget jenenge Habib. Bocah-bocah ini juga kabeh, Bib. Wah. Ya, saya bersyukur karena sudah kaya semua, jadi saya nggak perlu ngasih tambahan lagi gitu loh, Bib. Sambatan. Sallu ala Nabi Muhammad. Yo lak kuwi aja mau paido, soalnya dek iki sedekahe mung karo cangkeme tok ki mau. Dadi sallu alaihi kudu banter. Si Fadil. Nah, kawan-kawan, begini. Ketika kemudian ini muncul di media, pasti kalau yang muncul soal saya itu pasti responnya dua hal. Sing dasare seneng yo muji, sing dasare ra seneng tetap mencaci maki. Apakah kemudian itu membuat saya gelisah? Oh, sama sekali. Saya besok pagi itu, Beb, saya besok pagi itu ujian tesis S2 di Unissula Semarang. Insya Allah tanggal 13 Desember saya selesai S2. Jadi besok lah Beb Idin manggil saya bukan lagi Miftah SPD. Jadi besok menjadi Miftah MPD. Nah, jadi kalau kemarin SPD seorang penuh dosa, besok MPD manusia penuh dosa. Nah, pokoknya saya target, Beb. Kan dulu Habib Lutfi itu dikasih doktor honoris causa di Undip ya, Beb. UNES apa Undip ya? UNES. Orang UNES itu bilang sama saya, "Gus Miftah mau nggak dapat honoris causa?" Saya bilang, kalau saya dapat doktor, Habib Lutfi itu seharusnya profesor kehormatan. Kelasnya beliau itu bukan doktor honoris causa, harusnya profesor kehormatan. Lah saya bilang, udah saya nggak usah dikasih, saya mau kuliah lagi. Ini besok tanggal 13 saya wisuda, saya mau ngajar S2 setelah itu untuk yudisium, bulan Februari saya kuliah S3. Jadi 2008 insya Allah saya udah Doktor Miftah Maulana Habibur Rahman. Mantap. Jadi lak kalah suara songko Habib Idin minimal menang gelar. Karena sampai kiamat gelare Habib Idin cuma satu, Az-Zahir, itu tok. Jadi mohon pangestune Beb Usman. Saya lagi senang kuliah ini, makanya saya hari ini sedang menulis beberapa buku. Nah, kalau kemudian kaitannya dengan sedekah itu, saya sampaikan kepada kawan-kawan di Aceh. Man aradallah bi abdi khairan yusibu minhu. Allah itu kalau menghendaki kebaikan atas seseorang itu malah dikasih musibah. Jadilah urip mungkin lurus-lurus wae, nggak pernah ada masalah, mlaku yo ora kesandung, ngombe yo ora keselak. Mila awakmu sekali-kali mersani Beb Idin kadang-kadang rodok fales titik, supaya Beb Idin ini tahu beliau itu manusia biasa. Ngolah Beb Idin apik banget ra ono salahe, saya khawatir suwe-suwe deklarasi dadi nabi. Karena terlalu sempurna. Ini lah kayak awakmu bocah-bocah kayak nabuh darbuka kadang-kadang salah, ora apa-apa, lek iso ngeles, ora apa-apa, aku menungso biasa kok. Ora apa-apa. Tahu salah rasa kuwi? Sering. Wis tahu salah ora? Oh, ngaku, 500.000 ngaku. Soalnya cangkemmu ngaku, larang ngaku ora tak sangoni kowe. Ya, cair, cair, cair. Jomblo. Hasan jomblo. Durung payu. Oh, kamu jomblo? Satu-satunya yang jomblo dia. Luar biasa, San, San. Gus, aku sering balas, Gus. Nggih. Heeh. Pernah dikayak aku ngaku loh. Jenengan apa, Bib? Aku sering falas suaranya. Oh, sering falas. Salah. 5 juta. Ya wes, tambahi 5 juta. 5 juta, Bib. Cair, cair. Hasan jomblo. Jomblo. Saya kemarin ngaji di Lampung ada jomblo tak kasih uang 500.000, pulang stroke. Biasi. Kowe belekke. Ora San, ora. Stroke itu penyakit yang disebabkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke belanja dan stroke gaji. Nota itu. Nota. Oh, nota. Jadi idza aradallah bi abdan apa? Idza aradallah bi abdi khairan yusibu minhu. Pasti diuji dengan musibah. Loh, awake dhewe kadang-kadang kudu digawe ra penak le. Supaya kita itu membumi. Aku ki wingi lak ra duwe masalah es teh ngono. Waduh. Wis kaya dewa aku, Beb. Oh, beneran, Beb. Itu memang harus, bagi saya itu harus. Bagi saya harus. Dan saya terima kasih dengan setiap kalimat, setiap komentar. Bahkan di satu postingan tuh 635.000 komentar. Bagi saya fan-fan saja, nggak ada masalah. Kadang-kadang istri saya begini, bahkan orang yang kita sering bantu aja nggak pernah terima kasih ya, Bah. Loh, itu justru menarik. Kalau kamu berbuat baik, kemudian dikomentari orang lain jelek, kamu tersinggung, kamu salah. Kita itu berbuat baik tidak untuk mencari komentar baik. Kalau kemudian ada komentar buruk kamu tersinggung, berarti orientasi kamu itu hanya komentar baik. Ora le. Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi kalau memberi seseorang itu melalui pihak ketiga. Umpamane saya pengen ngaturi Beb Usman, itu saya titip ke Beb Idin, Beb, tolong diatur ke Beb Usman, tapi sampaikan jangan bilang kepada Beb Usman yang memberi saya. Ketika Siti Aisyah ditanya, kenapa demikian wahai Siti Aisyah? Karena kalau Beb Usman tahu yang memberi saya, ada potensi Beb Usman membayar kebaikan saya, mengembalikan kebaikan saya. Tetapi kalau Beb Usman nggak tahu yang memberi saya, maka yang memberi kebaikan kepada saya adalah langsung Allah. Awake dhewe lak beda, koncone lara ning rumah sakit ra iso teko nitip 500.000. Kuwi tulisi gede banget. Gus Jaroh. Terus meneh ya. Neng dijarohi. Tulisi. Bakule wedhus kae. Aku iki Beb Gus Jaroh niku ngono Beb. Pokoke uripe ning kene, apa meneh ora dijapal. Wis uripe ning kene tok. Ngono lho. Lah niku lak teng mriki terkenal sebagai Sohibul Ghanam. Jadi niku bakul wedhus. Lah ternyata wis seprono-seprene bakulan wedhus, Gus Jaroh niku lara sugih-sugih. Takon kula. Kula niku mun ikhtiar, Bah. Wis melu selawat, bahkan aku melu pansos karo Beb Idin barang men terkenal. Men ngunggahke rego lah. Ngono kuwi. Terus ya kan lah karo manggung karo Beb Idin lak Jaroh lah mesti ngunggahke rego to. Otomatis lah kuwi. Terus wis dodolan wedhus, wis makelaran, ora sugih-sugih. Lah, tak ceritani, ana apike roh kowe ora sugih. Soale lak nganti kowe sugih, kuwi ceritamu iso kaya sak labah. Sak labah ki sugih mergo bakul wedhus. Akhire malah lali karo Gusti Allah. Dadi ewadene Jaroh kere terus ki jane ya ana tujuane. Men aja nganti dadi kaya sak labah. Tapi niku keren, Bib. Tapi bocah niku keren, Bib. Jadi Minggu Legi yang lalu, Minggu Legi itu Dzikrul Ghofilin tinggalan Gusmi. Ora ana sing ngunduh. Diunduh dhewe karo Jaroh, padahal ra duwe duit. Posisi saya masih di Madrid. Saya nonton Madrid versus Barcelona. Mo Madrid. Alah, alah. Aku Madrid, Hasan Barcelona. Aku sudah merit, kok Hasan masih berkelana? Ya. Alah, San, San. Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Itu artinya apa? Kalau Hasan tidak punya pasangan, jelas Hasan bukan manusia. Kalau Bebidin jelas Inter Milan. Kalau klub Italia, Bebidin sama saya sama. Saya punya satu kaos yang ditandatangani semua pemain Inter, Beb. Semua pemain Inter. Nah, besok kapan-kapan kita nonton ke San Siro, Beb. Nah, pokoknya Giuseppe Meazza. Milan, Milan. Inter. Cemen. Nah, cemen. Ada. Jadi lak nembak cewek, kuwi ditolak terus. Kuwi nasibnya kaya MU, kalah terus nih. Nah. MU, MU, kaya ngono kok didukung gitu. Jadi lah kaya klub bola Azhar iki minimal ya kaya Madrid lah. Jadi menangan, menangan. Ya, Azhar. Menangan. Azhar iki kaya Madrid. Ewadene Beb Idin ini seneng kalau Inter Milan ya kadang-kadang menang, kadang-kadang kalah. Saya itu zaman seneng Inter di Beb, zamane kipere Francesco Toldo. Masih punya Alvaro Recoba, penyerangnya Christian Vieri, beke Maicon. Wah, itu serah umum itu. Cordoba, kaptennya Javier Zanetti. Wah, api-api Inter. Wah, serah umum. Ini sponsornya masih Pirelli. Ternyata Pirelli itu pabrik biting. Biting? Ha, biting ning Italia. Pabrik biting itu. Api-api Inter Milan itu. Akhirnya Ronaldo ning kono malah cedera tok, minggat ning Madrid. Mulih dituku Milan. Dadi aku duwe cita-cita sih. Lah wis ra payu ngaji dadi pengamat sepak bola wae. Yo sapal soalnya. Karena karakter orang Indonesia itu di medsos seperti wasit sepak bola. Jadi kesana kemari mencari kesalahan orang lain. Komentator. Lah Hasan ki ibarat pemain bola itu gelandangan, gelandangan ya. Gelandang. Ya ora apa-apa 500.000 ora apa-apa. Nah, sabar San, sabar. Engko lak wancine mati lah ya mati dhewe. Nah. Jadi Siti Aisyah itu nggak mau. Nyo, iki gak ono sangka aku, nggak mau dia. Nah, maka kemudian dari semua komentar buruk itu justru saya menganggap ini saving, tabungan. Karena saya khawatir kalau semua orang berkomentar baik, jangan-jangan yang saya dapatkan hanya komentar itu toh, nggak dapat yang lain. Lah wong era medsos kok masih diperdebatkan sodakoh antara siri dengan jahar. Kuwi ora tau ngaji jelas. Alladzina yunfikuna amwalahum billaili wan nahar sirra wa alaniyah. Jadi ini ibu-ibu ya, kalau punya duit, cara sodakoh sing bener iki cara Al-Qur'an ngene, Nduk. Sedekah itu caranya ada 4. Alladzina yunfikuna amwalahum billail, di malam hari, wan nahar, siang hari, sirron, sembunyi, wa alaniyah, terang-terangan. Jadi ngene, lah awakmu duwe duit 1 juta, pengen kamu sodakohkan, carane sing bener piye? 250 kamu sedekahkan di malam hari, 250 kamu sedekahkan di siang hari, 250 kamu sedekahkan secara tersembunyi, 250 kamu sedekahkan secara terang-terangan. Kuwi entuk. Justru hari ini Beb, saya matur, kampanyekan kebaikan. Makanya kalau Azhar punya media itu mutlak harus. Kenapa kebaikan itu harus dikampanyekan? Karena kalau kebaikan tidak dikampanyekan, maka yang FYP, yang viral itu pasti yang buruk. Kenapa hari ini yang buruk-buruk itu menjadi viral? Karena banyaknya orang punya konten kebaikan tidak pernah diposting. Betul? Postingan. Tapi lah postingnya sing api-api. Kowe postingnya malah Habib Idin Kor. Wah. Digoleki sing aneh-aneh, sing elek-elek. Apa model-modele Habib Idin? Aku ya ngono, sekali viral dikeplaki wong ning panggung. Tahu. Delok videone, Bib. Lah, wong viral sekali dikeplaki wong ning panggung. Wong edan. Oh, kuwi wong edan. Padha. Yo tenasib kok yo. Itu dikampanyekan. Billaili wan nahar sirra wa alaniyah. Lah, bocah-bocah itu kan pengajian kelompok PGM itu. Ada PGM nggak di sini tadi itu? Oh, SGM, PGM itu kan sering posting saya. Kemudian collab saya terima, dikomentari. Sedekah kok diposting? Yo apik. Terang-terangan boleh, sembunyi-sembunyi boleh. Yang nggak boleh itu, nyuwun sewu, sembunyi-sembunyi enggak sedekah, terang-terangan cangkeme cerewet. Wis gini wae. Di sini tuh, Beb, nggak pernah pengajian atau solawatan ada kotak infak. Tapi malam golek berkah Beb Idin, pumpung Sumatera keadaannya masih seperti ini. Saya kemarin di sana itu betul-betul keadaannya masih mencekam. Kaya bekas tsunami itu. Jenengan tak ajak donasi untuk Sumatera. Kira-kira gelem napa mboten? Di sini nggak pernah ada infak, Beb. Nggak pernah ada infak sama sekali. Nanti hasilnya piro wae, saya kalikan dua kali lipat. Jadi lah oleh 1 juta, sing tak sumbangin ning Sumatera 200 juta. Lah oleh 50 juta, sing tak sumbangin ning kono 100 juta, sing nambahi aku. Mau kira-kira saya ajak sedekah? Kok sing mburi abot banget cangkeme kae? Mau sedekah? Wes, ini kita niatkan untuk donasi di Sumatera. Coba, iki mesti panitia ini bingung, ora ono niat kotak infak kok. Wis, nggo kerdus apa nggo apa terserah, apa nggo ndase pecine Hasan kae lah, wis apa lah. Mubeng lah. Kira-kira setahun ora haji nanggap Azahir ping pira njalukmu? Wis, penting dongake Abah sehat, Bibidin sehat nggih. Saya itu seneng orang-orang seperti Habib Idin, kan saya sering matur toh. Idza aradallahu bi abdi khairan yassara lisanahu lis-sholati ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda-tanda Allah itu membuat baik seseorang itu adalah dengan memudahkan lisannya untuk menyebut nama Kanjeng Nabi Muhammad. Lah, kaya Habib Idin ini lah bendina nyebut Kanjeng Nabi Muhammad kelawan solawat. Gusti Allah wae seneng, mosok aku ora? Untunge lanang, untunge wedok no ya. Kowe kok gawe isu meneh. Viral meneh. Nah, sekarang begini. Saya pengen ya, aku ki izin, Bib, takon ini iki main ketemu wartawan banyak. Saya baru turun, ada pertemuan di atas di Interkontinental di Pondok Indah itu. Di bawah itu ada puluhan wartawan. Bagaimana pandangan Gus Miftah terhadap musibah hari ini? Ini sorry, ini agak keras. Kulo matur. Umatnya Nabi Musa itu juga pernah dilanda musibah. Bedanya kalau di Sumatera itu musibah banjir, umatnya Nabi Musa itu dilanda musibah kemarau panjang. Berapa tahun? 7 tahun. Umatnya Nabi Musa sowan, "Nabi Musa, pripun niki amrih udan? Karena sudah terlalu lama kita kemarau panjang, bahkan banyak yang meninggal dunia." Nabi Musa mengajak umatnya untuk melaksanakan sholat istisqa. Apa, Pak, Bu? Istisqa. Kalau si Hasan nggak perlu istisqa, istikharah. Tapi ingat, Hasan, kalau kamu mau istikharah, katakan ada dua cewek yang kamu pilih. Kalau mau istikharah, yakinkan dua-duanya mau sama kamu. Yang menjadi masalah sudah kamu istikharahin nggak ada yang mau. Nah, kuwi merongos ngono kuwi tak kandhani. Nah. Kalau sudah seperti itu, San, gunakan makolahnya Gus Miftah. Jika surat Yusufku tidak mampu meluluhkan hatimu, izinkan kulantunkan surat Yasin untuk menutup kisah hidupmu. Wah, modar untuk menutup kisah hidupmu, tahlilan. Bono Hasan modar dewe. Nah, ternyata sudah sholat istisqa, umatnya Nabi Musa itu belum dapat air hujan. Akhirnya Nabi Musa ini matur karo Gusti Allah. Lah, Nabi Musa kepada umat kuwi cara bahasa Jawane dawuh, tapi lah karo Gusti Allah kuwi matur. Padha karo begini. Bib Idin ini kalau sama anak-anak Azhar itu dawuh, tapi kalau sama Habib Lutfi matur. Matur. Kadang-kadang ngrungokke wong basa ki rada ngeri aku, Bib. Aku bar dawuh karo Habib Lutfi. Lah, cangkemmu ki lah ngono. Cah bayi dawuh karo Habib Lutfi ki lho. Kalau suami kepada istri itu dawuh. Kalau istri kepada suami matur. Jadi matur itu dari bawah ke atas. Kalau dawuh dari atas ke bawah. Ayo sing sering kula aturke, Bib, Banser iki lho bodho mriki. Bah, kula sak rencang Banser rawuh teng pondokipun Abah. Wah, rawuh. Kanthi menika kula badhe ngendikan, selajengipun monggo Abah matur. Lah, iki cangkeme kepiye iki aku? Bolak-balik Banser teko. Bolak-walike ya. Cah Banser kalasan iki lho. Kula tak takon. Sing bener niku kula sowan napa kula rawuh? Kula sowan. Kula sowan, Bib Idin sampun rawuh. Ora kok kula sampun rawuh, Bib Idin nembe sowan, ya matamu kualik itu. Kualik. Kualik-walik. Nah, Nabi Musa matur, "Gusti, menika sampun sholat istisqa tiga kali. Kenapa Anda belum menurunkan air hujan?" Ternyata jawaban Allah itu luar biasa. "Musa, kenapa aku tidak menurunkan air hujan kepada umatmu? Karena ada di antara umatmu yang sampai hari ini masih bermusuhan antara satu dan yang lainnya. Mereka tidak menjaga kerukunan, mereka saling bermusuhan, mereka saling membuli dan mencaci. Selama itu masih ada, wahai Musa, aku tidak akan pernah menurunkan air hujan." Kemudian Nabi Musa bertanya, "Apa syarat engkau menurunkan air hujan, wahai Tuhan?" Allah menjawab, "Hanya dua hal saja, wahai Musa. Yang pertama, jadikan umatmu rukun, jadikan umatmu akur, jadikan umatmu saling mencintai antara satu dan yang lainnya. Yang kedua, mintalah doa kepada kekasihku seorang ulama yang namanya Barakh. Kenapa? Innahu yudhikuni fil yaumi salasa marrot. Karena Barakh ini ulama yang bisa membuat saya tertawa minimal tiga kali dalam sehari." Jadi Gusti Allah kuwi iso diajak gojek, iso diajak guyon. Mila san lakon njaluk bojo, aja serius-serius. Kowe naksir anake rondo tanggamu. Ndo ngomong ngene, "Ya Allah, kula seneng kalih anake. Mbok bilih anake nolak, mbokne nggih mboten napa-napa." Kuwi biasanya malah mandi. Langsung entuk mbokne. Nah. Nah, kesimpulannya dua. Kalau mau diturunkan air hujan rahmatnya Allah, satu kon rukun, dua minta doa dari ulama. Lah, Indonesia hari ini sebaliknya. Justru yang tidak rukun itu ulamanya. Justru yang tidak rukun kiainya. Seharusnya kiai memberikan contoh kerukunan, memberikan contoh saling mencintai, memberikan contoh tentang bagaimana mencintai yang lain. Justru hari ini bangsa ini tidak rukun dipertontonkan oleh para ulama dan kiai-kiainya. Kalau itu terjadi, musibah akan terus terjadi di Indonesia. Mungkin apa mboten? Maka mulai malam hari ini ayo sing rukun. Sudah, kalian tidak perlu lagi membanding-bandingkan Habib satu dengan Habib yang lainnya. Sudah tidak ada lagi kita membandingkan antara kiai dengan Habib. Aku seneng karo Azahir, aku ora seneng karo kae. Nggak ada istilah seperti itu. Setuju? Setuju. Ini awal musibah itu loh. La tadkhulunal jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Syarat masuk surga itu harus punya iman. Sementara ciri orang beriman adalah memiliki rasa cinta dan kasih sayang. Makanya kita malu. Umatnya Nabi Musa dikasih rahmat anugerah, syaratnya harus rukun. Lah, Gus Ulil, awake dhewe malah ndelok kiai-kiai ini ora rukun. Aku ora nyebut merek loh aku. Jadi kalau mau bangsa ini mendapatkan rahmat, ayo kita rukun. Coba. Uswah yang baik dicontohkan oleh Bapak Presiden. Beliau seringkali menyampaikan begini. Kan saya nanya, "Pak, begitu banyak loh orang-orang yang musuhi Bapak itu malah dikasih jabatan, pangkat, dikasih peluang, dan lain sebagainya." Apa jawaban Presiden Prabowo Subianto? "Siapapun anak bangsa yang mau memberikan sumbangsihnya untuk bangsa, dia mempunyai kemampuan. Bahkan musuh saya sekalipun, selama dia bermanfaat untuk bangsa dan negara, harus kita libatkan di dalam pemerintahan." Ini Presiden Prabowo, Pak. Sama halnya ketika saya menyampaikan apa, saya nggak melihat itu Habib siapa, itu Kiai siapa, itu Gus siapa. Selama orang-orang ini memberikan sumbangsih kepada dakwah Islamiyah, entah melalui panggung solawat, entah melalui kajian kitab, entah melalui apapun kemampuan dia, siapapun orangnya harus kita hormati. Jadi nggak perlu lagi kemudian kita membanding-bandingkan yang tadi sempat saya sampaikan dengan Bib Idin. Coba lek mau komentar-komentar neng medsos, neng TikTok ya. Begitu ada kejadian, komentarnya apa? "Jawa adalah hama." Ono lah, begitu disebut pembuat kriminalnya, umpamanya jenenge Syajaroh, langsung komentari "tebak agama". Ini ngerusak, tak kandani. Sering baca seperti itu. Saya nggak nyaman, Beb. Begitu majelis-majelis sholawat sekarang lagi happening seperti ini. Bikin polling di medsos. "Siapakah vokalis hadroh idolamu?" Wih, nyebai wi. Aku paling seneng malah gini, aku rasa seneng karo Miftah, aku seneng karo Ulil, aku seneng nih. Daripada aku seneng karo Miftah, rasa seneng karo kai. Wih, bahaya banget itu. Ini bibit-bibit ketidakakuran. Sekarang apa sih yang mau kita cari? Mulai kemarin, Bib, alah, Miftah cari muka, ngasih bantuan ke Aceh. Lu, saya tuh kebetulan kemana-mana bawa muka, jadi nggak perlu cari muka. Ora perlu. Wis duwe rai kok. Jadi kaya Hasan nak sowan Bib Idin, tolong mukanya dibawa. Sehingga ketemu Habib Idin nggak perlu cari muka. Wong raimu yo pas-pasan kok, San. Gitu. Ya, jalan. Buktinya ya ora payu-payu kok itu loh. Soale cewek-cewek ki rabi karo Hasan wedi. Wedi dikeplaki. Ngomong ini kok. Yuk, malam hari ini kulo seneng banget kepanggih kalih Bib Idin, dulur kulo niki. Kita bangun semangat kerukunan melalui majelis malam hari ini. Kita bangun semangat rasa saling tepos liro, gotong royong, saling mencintai. Inilah syarat bangsa ini mendapatkan rahmat dan anugerah dari Allah Subhanahu wa Taala. Awake dhewe wis duwe presiden apik, muga-muga rakyate ya iso apik, Indonesia iso makmur. Amin. Tapi yang ngono, Beb, kanca-kanca pejabat yang lain ki yo ngasih contoh sing apik-apik. Sing apik-apik, jangan memberikan komentar yang justru memancing kemarahan masyarakat. Ngerti musibah, di mana-mana banyak hutan yang berjatuhan, banjir, hutan gelondongan nampak di permukaan. Malah komentar ini adalah momentum yang bagi matamu kuwi kok. Musibah bencana kok momentum iki lho. Diksinya nggak pas. Saya libur meneh gara-gara ngajak taubatan nasuha. Yang perlu taubat itu tidak hanya satu dua orang. Bangsa Indonesia harus taubat. Siapapun pemimpinnya, siapapun menterinya, taubat. Kiai ini yo tobat, santri ini yo tobat. Kok perasaanku ra enak ya, kita viral meneh gitu. Viral. Viral api. Iki suwe-suwe FPI, FYP. Wis dihitung rong mau? Ya wis. Aku wis kesel aku ya. Aku arep sinau sesuk dites karo dosen nih aku. Entuk pira roh, Jaroh? Oh, lagi dihitung. Ngene weh, nunggu. Sing biasa, sing punya kebutuhan yang mendesak Ngacung, tak bantu seperti biasanya. Hasan. Hasan ngacung tak antem ya. Ayo, siapa-siapa yang Wes satu. Mana Mas Jero? Sing paling mendesak, sing butuh tenan. Sing milih Jaroh, sing milih Jaroh. Rondo rondo. Demen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu, siapa namanya? Inti Budi Wahyuni. Siapa? Inti Budi Wahyuni. Inti Budi Wahyuni. Ada intinya namanya. Oh, Bu Inti. Suaminya ikut nggak? Ada. Oh, ada. Bu Inti rumahnya mana? Nggodaan 8 Panjatan Kulon Progo. Kulon Progo. Panjatan adoh, Panjatan ini adoh banget ini. Pekerjaannya apa, Bu Inti? Akhir-akhir ini baru nganggur, Gus, karena jaga anak yang kena guna-guna, matanya buta total. Butanya karena guna-guna? Iya. Yakin? Demi Allah, saya pulang ke Jawa sudah 5 tahun. Lah, sebelumnya di mana? Di Kaltim Samarinda dan masih KTP sana. Dulu anaknya bisa melihat? Bisa, terus punya istri orang Kutai, istrinya selingkuh, anak saya dimintai tanda tangan cerai tidak mau, terus dibikin linglung, sekarang buta total. Saya pernah minta air ke Gus dulu waktu lapanan. Oh, saya aja ngomong banyu ngono kok viral meneh. Banyu kobokan. Enggak berani adol itu aku, aduh. Aduh. Terus sekarang kondisi anaknya gimana di rumah sini? Di rumah, pulang ke sini 3 tahun tapi masih suka linglung. Dan matanya belum bisa melihat? Belum. Kalau suaminya Bu Inti kerja apa? Sudah pensiun. Dulu kerja apa? Dulu guru. Saya punya suami ini baru 4 tahun, Gus. Loh, lah ini anaknya siapa? Kok usah nikah? Anak dari suami yang dulu. Oh. Jaroh kelak milih mesti pas loh. Kandani feeling jan. Berarti suaminya sudah pensiun, Bu Sudah. Inti nganggur. Iya. Terus untuk sehari-hari dapat dari mana? Kadang-kadang itu masih dapat kiriman dari Kalimantan, tapi tidak seberapa. Lah, dari Kalimantan siapa yang ngirim? Keluarga dari mantan dulu. Oh, ternyata tidak semua mantan jahat ya. Tidak semua mantan jahat loh. Sekarang yang paling kebutuhan mendesak dari Bu Inti apa? Untuk berobat anak. Berobatnya biasanya kemana? Saya pengen mencoba untuk ke Pasuruan. Oh, alternatif. Iya, karena dokter Yap sudah angkat tangan, Gus. Loh, di Pasuruan itu apa meneh? Gus Muh itu kan terkenal untuk ngobati mata, Gus. Siapa namanya? Gus Muh. Gus Muh Pasuruan. Iya. Itu biasa ngobati mata. Iya. Nah. Lah, matane terlalu keranjingan kaya jaroh iso ditambani apa ora kuwi? Obatnya janda nek itu, Gus. Walah, modar. Jadi kamu mau berobat ke Pasuruan, Iya. butuh sangu untuk berangkat ke Pasuruan. Iya. Ya udah, tak sangoni 2.500.000. Nah, Alhamdulillah, terima kasih, Gus. ono. Dihitung kebek, dihitung kebek. Apa yang mau disampaikan? Minta doa BPD anaknya supaya sehat. Bibidin, saya minta doa restunya supaya anak saya bisa kembali melihat. Amin. Itu nyuwun sewu, matanya melek tapi nggak bisa melihat atau tertutup? Melek tapi nggak bisa melihat, Gus. Jadi nggak ada sinar ya? Nggak ada. Jadi pernah saya ajak untuk selawatan malam, tapi dia trauma karena pernah hilang dan diinjek-injek gitu loh. Hilang dan Diinjek-injek yang bawa bendera. Oh, bocah-bocah muridnya kurang ajar kok iki. Benderanya tulisannya Azahir nggak? Wah, tenan wis jan. Gambarnya Beb Idin. Nah, jan wis. Kurang ajar kok. Mas Jaro, disampaikan, Mas Jaro. Pun, kalau sangoni sudah 500 nggih. Zahir Terima Mania ora kasih, Gus. Zahir Mania ora seneng gawa bendera, Gus. Oh, enggak, Kalau enggak Zahir bendera. Mania, ciri-cirinya Zahir Mania itu bawa banner-banner kecil gitu. Bawa banner kecil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang cowok, Mas Jaro. Sambil menunggu yang belakang. Di Mas Jaro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, so meneng deh. Anu ya, duitku entek gitu. Ora. Namamu siapa? Ya, Gus, perkenalkan, nama saya Rahardian Yamin. Rahardian Yamin. Yamin. Ya. Oh, kita cah tengen nih, Yamin. Kamu dari mana, Yamin? Saya dari Wates, Kulon Progo. Oh, rezeki wong Kulon Progo kabeh iki. Kamu dari Wates. Iya, di Udah Wates. berapa kali selawatan ke sini? Kalau yang kesini baru satu kali, Gus. Oh, baru satu kali ini. Iya. Sebelumnya belum pernah. Belum pernah. Nah. Bejo eh. Nah. Kamu pekerjaan? Pekerjaan sebagai honor. Honor Honorer. apa? Honorer. Honorer apa? Honorer, tidak, honor karyawan biasa di BKP SDM. Oh, di BKSDM. Iya. Udah menikah? Sudah, alhamdulillah. Nah, apa yang mau kamu sampaikan? Ya, Gus, ini saya dari Kulon Progo. Saya mau tahu bagaimana cara kami dan kami bisa menerima dengan lapang dada mengenai status saya pribadi dan teman-teman sebagai tenaga honorer yang belum terakomodir sebagai P3K paruh waktu. Mungkin melalui forum ini saya minta doa kepada Gus Miftah agar kami diberikan kuat melalui ini. Juga kami berharap doa ini bisa diaminkan dan semoga keluh kesah kami tersampaikan kepada Bapak Presiden Prabowo. Jadi dari honorer supaya diangkat menjadi pegawai tetap gitu. Jadi dari pegawai kami dari pegawai honorer biar bisa terakomodir menjadi P3K paruh waktu. Oke. Karena kami masih banyak yang tercecer dan kami juga mengabdi sudah terlalu lama, Gus. Bagaimana cara kami untuk menerima ikhlas itu biar kami tidak merasa terbebani, Gus? Ya. Jadi dalam kitab Hikam itu, Mas Yamin, itu salah satu yang menjadi spirit bagi saya. Ibnu Athaillah itu menyampaikan begini. Ijtihaduka fi ma dhumina laka wa taqsiruka fi ma tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Itu artinya apa? Kesungguhanmu dalam rangka mengejar sesuatu yang telah Allah jaminkan untukmu dan kelalaianmu terhadap sesuatu yang belum ada jaminan untukmu adalah tanda-tanda telah mati mata batinmu. Dunia itu sudah dijanjikan oleh Allah, tapi kita masih ragu. Sementara akhirat yang belum dijaminkan untuk kita nggak pernah kita kejar dengan sungguh-sungguh. Kita itu lucu, Le. Bibidin, saya itu kan suka minum kopi. Kita bisa minum kopi racikan barista yang kita belum kenal dengan barista itu. Kita yakin kopi kita tidak diracun. Padahal saya nggak kenal dengan yang meracik kopi. Tapi saya yakin ketika beli di kafe saya minum kopi walaupun saya nggak pernah kenal dengan baristanya. Saya naik pesawat itu sebulan bisa 15 kali, bisa 20 kali. Nggak pernah saya ketemu dengan pilotnya. Saya nggak tahu wajah pilotnya itu seperti apa. Tapi begitu duduk di pesawat, saya merasa nyaman karenanya. Apapun instruksi dari pramugari, kita lakukan. Kencangkan sabuk pengaman, kencangke. Naikkan sandaran duduk, kita naikkan. Begitu cuaca buruk, pramugarinya bilang, "Cuaca sedang buruk, tolong jangan ngising dulu." Manut. Nggak kenal dengan pramugarinya. Coba kamu bayangkan, karo pilot ra kenal kita manut, karo barista nggak kenal kita mau minum kopinya. Kenapa kita kenal dengan pemilik dunia nggak pernah yakin dengannya? Gusti Allah, Le, lebih menjaminkan, lebih menjanjikan dibandingkan pilot, dibandingkan barista. Mila awakmu kudu yakin, santai wae. Aku pernah pada posisi kamu. Aku mbiyen kepala cabang Primagama, gajiku 1.300.000. Bojoku meteng, nggak kuat ngontrak. Istri saya cuma satu kamar 3 kali 4 di lantai 4. Kalau hujan kehujanan, kalau panas kepanasan. Gaji saya 1.300.000 kepotong kredit bank. Satu hal kemudian yang saya sampaikan kepada istri saya, yakin wae. Bojoku ya takon kaya awakmu, "Bah, sabar enten watese napa mboten?" Ora ana. Sabar kuwi ra duwe wates, wong sing duwe wates mung Kulon Progo. Yoga, betul, Pak. Betul. Awakmu santai wae. Yakin didongake karo Habib Bidin? Siap. Ya wis, kowe tak sangune 1 juta. 1 juta kae. Ini sangu awakmu. Ya, Le, ya. Terima kasih, Pak. Wis rampung rong? Kaya akeh banget ki duwite, suwe lak ngitung ki. Urung, eh, rampung rong? Oh, urung. Aku takoni, Bib, apa Gus Miftah iki sugih banget lak nyumbang gampang banget? Ora. Ya lah, karo BPD sugih aku titik lah gitu. Tapi lak sugih banget ki ora asline. Mung aku ki kendel, cah kendel. Loman. Saya sering, Bib. Dulu pas zaman saya masih di mertua, Mas Ad itu masih umur 5 bulan, Abah Lutfi itu kalau manggil itu suka mendadak. "Le, mangkat ning Pekalongan." Waktu itu nelponnya melalui lo, Danwe Romdon ke lo, cah sing wani ra basa ora Abah Lutfi lho, janus cah udal udul Romdon ya lo. Anu, dawuh Abah Lutfi budal Pekalongan. Wih, saya punya uang 50.000, cah-cah hadroh tak kandani lho. Punya uang 50.000 tok. Anakku nangis butuh susu. Tahun 2000-an 5. Tahun 2005. Aku lak mangkat budal Pekalongan. Ra iso nukokke susu anakku. Aku lak tuku susu nggih anakku ra iso budal Pekalongan. Aku matur karo bojoku, "Bun, gawekno tajin dhisik lah nggih Atki." "Abah mau kemana?" Ditimbali Abah Lutfi. Aku duwe duit 50.000 tok, mangkat ning Pekalongan. Sampai Pekalongan zaman sakmono ngebis ki entek 10.000. Jadi nyuwun sewu, 25.000 tak nggih mangkat mulih Jogja Pekalongan sowan Abah, yang 25.000 salam tempel untuk Abah Lutfi. Zaman itu. Aku iso ngamplopi Abah Lutfi 25.000, senenge ra umum. Nggih budal menyang mulih 25.000, dingge salam tempel nggih Abah Lutfi 25.000. Sejak saya miskin, aku ora wedi kere lho. Mangkat, mangkat. Tapi luar biasanya apa? Setiap kali saya ketemu Habib Lutfi, saya baru nongol di pintu. Kalimat pertama dari Abah Lutfi apa? "Eh, juragane teko." Nggak pernah sampai hari ini Abah Lutfi nggak manggil saya juragan. "Eh, juragane teko." Aku kere ra duwe apa-apa le, karo Abah Lutfi diceluk juragan. Maka di mana-mana saya bilang, mbokan saiki aku ki sugih mergo zaman aku kere Habib Lutfi wis husnudzon karo Gusti Allah, nyeluk aku juragan. Alhamdulillah saiki jadi juragan tenan. Diamini karo malaikat. Lah, wong sebaik kaya ngono jadi elek-elek kok kepiye lho? Aku kira yakin umpama Beb Iden kuwi dadi mantune Habib Lutfi, urung mesti iso masyhur kaya saiki. Alah, urung mesti. Paling aja nganggo peci putih karo serbane kluwus kaya ini ngono kae jan. Urung kaya saiki ngono. Loh, maksud saya kula Habib Idin kuwi kabeh mergo berkahe Habib Lutfi. Mila aja mau elek-elek lah. Wis to, Abah Lutfi udah nggak punya kepentingan apapun. Kamu nggak usah lagi menjelek-jelekkan beliau. Wis, dongake mawon, dongake mawon. Jadi kalau kalian bertanya apa kalau aku sugih banget ngetokke sedekah kok gampang banget. Saya tidak kaya banget. Karena bagi saya miskin atau kaya itu mentalitas. Sugihe kaya ngopo tapi gaweane sambat kuwi ketok kere. Kere kaya ngopo ora tau sambat kuwi ketok sugih. Betul? Wis. Pun ngoten ya, wis 11.30, ngenteni suwe biyangan kae sedekahe kae. Kira-kira ana 100 juta apa ora wi? Eh? Ana? Tasih ditung kathah. Kira-kira ana 100 juta ra? Insyaallah. Lah, 100 berarti tak kirim ning Aceh 200, sing 100 nambahi aku. Insyaallah 300. Rupamu roh. Malih setunggal malih. Nah. Oh, isine kan oke wis. Eh, kacamata. Eh, kayak wis pesen ke aku ya. Sapa roh? Ya. Enggak wonten. Milih. Iya, jika jare mesti milih sing mening. Ayo Mbak, siapa namanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Umi Salamah. Sinten? Umi Salamah. Umi Salamah. Terus? Dari Bantul. Dari Bantul. Iya. Status sudah menikah? Saya single, sudah janda. Ah, single. Hasan, Hasan. Matamu, San, matamu, San. Gitu loh. Kamu tegak lurus ke Habib, jangan ke belakang kamu, San. Nah. Kok iso Hasan dadi grogi, kepiye iki? Mbak Umi Salamah kerja di mana? Dulu saya di UGM, Mbak. Di UGM jadi apa? Di Fakultas Psikologi. Agak dulu dekat TU. mic-nya. Dulu TU, Mbak. Oh, dulu TU. Tapi sekarang saya sudah resign karena saya punya kasus yang baru ditangani di pengadilan, Mbak. Kasus apa? Jadi dulu saya itu punya utang piutang sama adik saya. Adik saya itu beda ibu. Oh. Ya. Tunggal bapak beda ibu. Nggih. Terus? Utang saya itu kan 50 juta waktu itu. Utang 50 juta itu saya masih sama mantan, Mbah. Sama mantan hutangnya dulu. Mantan pacarmu? Mantan suami, Mbah. Oh, kamu perawan second toh? Nggih, Mbah. Nah, utang piutang itu kan di 2020, Mbah. Lah, jatuh temponya dulu kan di 2025. Terus? Sejumlah 50 juta. Terus? Lah, kalau di 2025 otomatis tak kembalikan di 2023. Itu kan belum jatuh tempo, Bah. Tapi dia tidak mau menerimanya, tapi yang diminta itu tanah, Bah. Nah, terus sekarang pertanyaan kamu apa? Nah, yang tak tanyakan ke Abah itu hukumnya apa, Bah? Kalau seperti itu kan ini juga sudah tahu di pengadilan juga, Bah. Sampai saya keluar dari kerjaan saya karena setiap minggu saya, setiap satu minggu sekali saya harus ke pengadilan untuk gugatan saya yang saya ajukan itu. Enggak, yang kamu tanyakan apa? Ya, saya tanyakan hukumnya apa, Bah, kalau seperti Hukum itu. apa? Ya, hukumnya saya utang piutang tak kembalikan nggak mau itu apa, Bah, hukumnya? Itu loh. Aku ki sering maca hadis tentang utang. Iya, maksudnya kan saya hutang, mau saya kembalikan nggak mau, tapi yang diminta kok tanah gitu loh, Bah. Gitu. Nah, seperti itu. Seperti itu, Bah, ceritanya. Utangmu duit dibayar duit nggak mau. Oke. Tak mintanya Tanah. Perjanjian perdatanya tanah apa uang? Uang waktu itu. Gus Ulil, sing ahli fikih tak takon. Bayare njaluk lemah, padahal utange duit. Perjanjiannya balekke duit. Tapi sing dibayar utang ra gelem duit. Njaluke tanah. Eh? Itu nanti nilainya nggak sama pasti. Nilai tanahmu berapa? Kan 201 meter persegi waktu Nggak, nilainya berapa? Iya. Hari ini? Kira-kira? Harganya 1 meternya itu 1 juta. Wah. Itu riba itu. Dan itu sudah ada bangunannya juga, Bang. Ah, ono bangunannya pisan. Wis rasa anu bayaran sak isomu eh. Wi lak ono jahil jahil murakab kuwi riba murakab. Wah, tapi saya itu kan single toh, Pak, dan Ayo kowe iki ngomong single ning ngarepe Hasan iki pengen karo Hasan mau piye iki? San, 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 San. Kowe gelem ngerabi cah kuwi ra sing mas kawini aku ra, San. Ra kok, San. Lak sampai Hasan rabi karo Umi Salamah, dongaku apik lho. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Ipin wa Upin, ya Allah. Terus piye, Nduk? Jadi kalau itu jawabannya tanya boleh apa enggak, itu jelas enggak boleh. Iya. Nah, yang saya ini sekarang kan saya single juga toh, Pak. Ah, Kan terus? saya keluar dari kerjaan. Untuk mengurus saya ke pengadilan juga semua sudah tak juali. Dalam rumah tak juali semua, motor tak juali. Abah tahu nggak sekarang saya nggak berangkat? Ya nggak ngerti. Maksudnya gini loh, Pak. Yang ngerti ya Gus Yaroh. Ya emang saya ngajinya ikut Gus Yaroh. Walah. Wis. Bola bali trouble mung Jaroh iki lho. Cepet men ngono ki Jaroh ya. Nah, terus apa yang terakhir mau disampaikan? Lah ini kan dulu saya sering rutin mujahadah ke sini toh, Pak, ngapain. Lah karena saya baru kasus itu kan motor tak jual juga toh, Pak. Nah, kalau ngaji itu saya rental motor, Pak. Saya Terus? punya motor, Pak. Ya njaluk Jaroh. Amae Jaroh. Pilihannya dua, njaluk motor karo Jaroh apa rabi karo Hasan? Lah awakmu rabi karo Hasan, njaluk mas kawin motor, sing nukokke mas kawin aku. Tapi rabine karo Hasan. Derek mawon, Pak. Iya. Jadi nganu, Nduk, mergo iki rondo, lah aku nukokke motor awakmu malah dadi masalah. Ngono. Malah viral. Nyok sangone juta kae, sangone juta. Wis sabar dhisik ya. Mula nukokke motor awakmu malah wong curiga. Untuk menghindari hal-hal yang diinginkan, eh, tidak diinginkan. Total mendapatkan donasi untuk Aceh melalui malam hari ini sejumlah Rp42.269.500.000. Nanti akan saya kirimkan untuk Sumatera dua kali lipat, berarti saya genepi menjadi Rp100 juta sumbangan untuk malam hari ini. Terima kasih semuanya. Habib Bidin, terima kasih. Wabil khusus minta doakan abah saya, Habib Kiai Haji Muhammad Muradi, mudah-mudahan segera diangkat penyakitnya oleh Allah, Habib. Matur nuwun, insyaallah ketemu Setu Pahing berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kok pada berdiri, mau kemana? Saya ngomong ngadeg sapa iki? Kan belum selesai ini. Acara ini selesai kalau sudah mahalul qiyam, terus dibacakan doa bareng-bareng, baru acara ini selesai. Lenggah riyin. Sabar. Alhamdulillah, tadi kita mendengarkan nasihat luar biasa dari Gus Miftah tentang pentingnya yang pertama kerukunan, perdamaian, menjaga tali silaturahmi yang baik agar supaya bukan ujian yang diturunkan oleh Allah, tapi melainkan pertolongan dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus masyarakat yang ada di Daerah Istimewa Yogyakarta, dengan adanya solawatan dalu niki, ngaji dalu niki, yang diharapkan tidak ada lain kecuali keselamatan untuk Daerah Istimewa Yogyakarta. Mugi DIY dijauhkan dari musibah, dijauhkan dari bala, dijauhkan dari perpecahan, dijauhkan dari permusuhan. Insya Allah, mugi-mugi Daerah Istimewa Yogyakarta selalu kondusif, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan niku wau, segitu banyaknya tadi ketika Gus Miftah nyuruh ngangkat tangan, sing paling mendesak sinten, angkat tangan, angkat tangan, akeh kabeh. Berarti malam hari ini juga bisa dikatakan saudara-saudara kita juga yang hadir malam hari ini nggih kathah masalah. Bukan hanya yang di bawah panggung, tapi yang di atas panggung saya yakin juga banyak masalahnya. Cuman ono sing wani ngangkat tangan, ono sing ora wani ngangkat tangan. Mbuh alasannya apa, wedi viral atau apa, ora ngerti. Yang jelas, semua yang hadir malam hari ini, baik yang di atas panggung, yang di bawah panggung, semuanya punya kebutuhan, semuanya punya permasalahan sedikit-sedikit, semua permasalahan sendiri-sendiri, dan saya yakin semuanya manusia, mau itu yang kaya, yang miskin, Habib, Kiai, Gus, pejabat, rakyat, TNI, semuanya mendapatkan ujian masing-masing dari Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan kemampuannya hamba tersebut. Tapi yakin, insya Allah setiap Allah menguji kita, pasti Allah juga memberikan jalan keluar terbaik, asalkan panjenengan lan kita sedaya jangan jauh-jauh dari Allah, jangan putus hubungan dengan Nabi Muhammad, dan jangan memutuskan tali silaturahmi dengan sesama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selama tali silaturahmi masih dijaga, pasti Allah akan membantu dan akan menurunkan pertolongan untuk bangsa dan rakyat Indo. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pokoknya jenengan tunggu bareng-bareng teng pundi mawon hadir majelis solawat, kita doakan mugi-mugi Indonesia selalu dalam lindungan Allah, Indonesia selalu dalam keadaan aman, dalam keadaan aman, dalam keadaan aman, damai, tentram, makmur, sejahtera. Allahumma. Begitu juga kita doakan mulai pejabat-pejabat kita, mulai dari tingkat Bapak Presiden sampai tingkat RT RW, sedoyo kita doakan semua pejabat-pejabat kita mugi-mugi dijadikan pejabat yang amanah, menjadikan pejabat yang adil dan bisa mensejahterakan masyarakat, rakyat dan bangsa Indonesia yang kita cintai. Allahumma amin. Saat ini kula lanjut, saya mohonkan pembacaan suratul Fatihah. Kita khususkan pembacaan suratul Fatihah ini untuk ayah anda dari Gus Miftah. Mugi-mugi diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi diberikan kesehatan, mugi-mugi diparingi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Biniyati syifa, Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Terakhir, tadi Gus Miftah tanya kepada jenengan sedaya, kira-kira teng pondok niki ngundang Azair setahun berapa kali? Berapa? Tiga. Setahun tiga kali, lima kali. Ono sing jawab ben selapanan. Tenang, mau setiap bulan saya kesini bisa, mau setiap 2 bulan sekali bisa, 3 bulan sekali bisa, tergantung kontrak karo Gus Miftah. Kalau kontraknya cocok, saya hadir, kalau kontraknya nggak cocok, saya nggak hadir. Kenapa saya ngomong begini? Dekne ngomong luwih sugih aku timbang Habib Bidin. Ngomong ngono mau. Aku ya rada emosi sih mau. Ngomong ngono nang ngarepe penggemarku, sampean nggo jawab apaan gitu loh. Boten, boten, insyaallah. Insyaallah di lain waktu kalau Gus Miftah menghendaki. Ini ki jenengan ngerti lah, njaluk jadwalku ki kapan? Dekne ora ngerti ki, Gus Miftah ora ngerti. Ketika bulan lalu ada rutinan di sini Gus Miftah dengan Habib Zidan, itu pas saya lagi santai di rumah. Aku nonton YouTube. Ceritanya aku nonton kok ono live ponpes ora aji. Oh, delok ah, suwi ora tau ngrungokke cangkeme wong iki. Mohon maaf, Gus, keceplosan, keceplosan, Gus. Suwe ora tau ngrungokke omongane beliau ini, saudara saya yang hilang ini, yang lama menghilang karena suwe ora nang Pekalongan. Biasane riyen saurunge kasus ST ku mau. Saurunge kasus iku sering nang Pekalongan. Sering kadang telepon. Nek nelpon aku ora tau ngundang Bib, tapi aku ora jengkel wong aku ora kudu diundang Bib kok. Nek iki nelpon. "Bro, nang omah ra, Bro?" "Ono, Bro, nang omah, Bro." "Aku tak buka nang nggonmu yo. Tapi kok rasa masak, aku nggo masakan dhewe saka Jogja. Omahmu makanannya ora enak, ora ngajar." Tak kondo, "Eh, cangkemmu nek ngomong sing hati-hati. Kowe sing masak nang omahku garwane Habib Lutfi." "Ora, ora, ora, ora." Wedi, wedi, langsung wedi. Padahal tak apusi. Langsung dia datang ke rumah. Dulu entah kenapa setelah viral di media sosial dia meninggalkan diriku. Yang saya heran, apakah dia sudah memiliki kekasih yang lain selain diriku? Niki, niki, Gus, niki mohon, Gus. Cek, cek, cek. Saya itu nggak ke BPD, saya takut beliau kena impactnya juga kan. Kena kasihan imbasnya. Kan sampai beliau kena dampak negatif dari kemasyhuran saya itu kan saya jadi nggak enak. Kalau saya kan tahan banting, saya nggak mau Majelis Azzain terganggu oleh siapapun kan. Lagian kamu sudah punya kekasih baru, Anwar Zahid. Itu yang saya nanti-nantikan, jawaban itu. Yang saya juga heran, sampai kemarin pun ketika Maulud Akbar nang Kanjeng Selawat tak enteni ora teko. Tak delok jebule YouTube ono nang Madrid kono, nang Spanyol. Pas di Madrid itu ya? Iya, nonton Liga Champion malah. Ah iya, Beb, maaf ya, Beb, ya. Jarene muridnya Habib Lutfi. Yo justru, Beb, ben Abah juga ikut terangkat. "Wah, anakku sukses ning Madrid." Ora, ora kabeh ning pinggir rel sepur, ora. Pancen pinter nek kon ngomong iki ya. Masya Allah. Sing larang. Sing ngarake larang ngono niku. Masya Allah. Dan itu saya nonton YouTube-nya. Oh, kok Gus Miftah iki sik live karo Beb Zidan. Aku pas nonton, dia ini sik nunduk. Pas Habib Zidan qasidah, beliau ini masih nunduk-nunduk dolanan HP. Ternyata WhatsApp aku nang dhuwur panggung iki. Ceting HP ku. Gus Miftah, "Assalamualaikum Habibku, I miss you." Wah, kowe ngomong. Ngomong ngono. Loh, ki wong nang panggung berarti WA aku. Ki ora ngerti iki, tak jawab. "I love you, I miss you too. Wonten apa, Gus?" "Mbok aku kei jadwale, aku kangen karo sampean." "Kapan dan di mana?" "Tanggal 5 Desember, Bro." "Di mana?" "Nang pondokku." "Oke, Bos, siap." Ngono. Padahal malam hari ini harusnya saya bersolawat di San Siro, Italia. Iya, aku ora gelem kalah tuh iki Madrid, Madrid, Madrid. Emang aku ora tau nang luar negeri apa piye? Ngene-ngene juga udah kelasnya internasional lah Zahir, piye kowe. Aja nggak emosi kowe. Jadi malam hari ini pun ya sebulan yang lalu beliau baru minta jadwal sama saya, langsung saya iakan karena juga saya sudah rindu sama beliau. Dan insya Allah mugi-mugi persaudaraan saya dengan beliau ini bisa langgeng terus di dunia sampai di akhirat, karena kami berdua ini sama-sama punya misi yang sama dengan beda cara. Cara beliau dengan ceramahnya, dengan tausiah, dengan caranya beliau itulah yang kita tahu di media sosial, dan cara saya dengan mengajak umat. bersolawat, baca solawat sing kathah, cinta sama Nabi dengan cara solawat dan dengan iringan Qasidah Az-Zahir yang saya bawa kemana-mana. Insya Allah, mugi-mugi kita semua murid-murid dari Habib Lutfi, murid dari para kiai, murid dari para ulama yang lain, semuanya min ahlus sunnah wal jamaah, mugi-mugi diselamatkan oleh Allah, diberikan kelancaran, kemudahan, kesuksesan dalam dakwahnya, dan tidak pernah bosan, tidak pernah berhenti untuk mengajak umat ini terus untuk selalu dekat kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbal alamin. Insyaallah kita akan berjumpa kembali nanti di waktu yang akan datang, entah di bulan depan atau bulan yang akan datang. Insyaallah takdirnya Allah Subhanahu wa taala nanti akan menentukan, dan insyaallah saya tidak akan pernah bosan ketemu dengan masyarakat Daerah Istimewa Yogyakarta dan sekitarnya, insyaallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad.